Mugi sih rahmat lan tentrem rahayu peparingipun Gusti tansah winengku ing panjenengan dalah kawula. Sugeng pinagi malih wonten ing waosan renungan Sabda Winedhar ing dinten menika. Kula pinisepuh Trihardono saking GKJ Wiladeg Klasis Gunung Kidul. Kepareng ngaturaken renungan harian Sabda Winedhar dinten menika Sabtu 28 Maret 2016 Minggu Prapaskah kaping gangsal. Wonten dasaring sabda kapethik saking Injil Markus sedasa ayat 3 ingkang mekaten pangandikanipun. Saiki aku kabeh menyang Yerusalem lan putraning manungsa bakal kaulungake marang para pangareping imam lan para ahli Taurat. Bapak Ibu ingkang kinasih, Sabda Winedhar ing dinten menika kanthi ira-irahan sangsara ing Gusti bab ingkang kaping kalih. Saestu pangandikanipun Gusti ingkang inggil menika dados wasiatipun Gusti Yesus Kristus. Ing sasisi menika dados pameca ingkang kaping 3 utawi ingkang pungkasan sanesipun minangka sesorah saderengipun seda sinalip. Wonten ing pamecanipun Gusti ingkang setunggalan kaping kalih kapethik ing Markus 8 ayat 31 lan ugi Injil Markus 9 ayat 31 Gusti Yesus trapi awakipun piyambak kelawan jejer putraning manungsa. Ananging ing katrangan ingkang kaping 3 kejawi jejer putraning manungsa Gusti Yesus ugi ngendika, saiki aku kabeh menyang Yerusalem. Saking katrangan ingkang kados mekaten saged kemawon kaparingan pemanggih bilih anggenipun Gusti Yesus nglampahi sangsara sinalip sineksenan para sekabatipun. Para sekabat sami dene ningali saking katebian. Wondene pemanggih sanesipun mboten ngemungaken Gusti Yesus kemawon ingkang nglampahi sangsara sinalip seda. Ananging sedaya sekabatipun ugi nampeni kasangsaran ingkang sami. Sanadyan menika sipatipun tasih pasemon lan ugi pameca tumraping para sekabat. Bapak Ibu ingkang kinasih, elokipun menawi kita naliti bab pungkasaning gesanging para sekabat ing tembe, pamanggih bilih para sekabat ugi nandhang sangsara sinalip saestu kayektenan. Setunggal, Petrus nglampahi sangsara sinalip kanthi kwalik ing Rom. Kalih Rasul Zebedius ingkang kaperjaya kalian pedang nalika pemerintahanipun Herodes. 3 Rasul Matius dipun suduk pedang lan dipun tumbak. Sekawan Rasul Andreas ugi salib dipun salib wonten ing gesangipun sak ngantos dumugi setu. Gangsal Bartolomeus dipun tigas jangganipun lan dipun keleti. 6 Rasul Thomas dipun tombak ngantos kaprelaya ing India. 7 Rasul Filipus ugi seda sinalip. 8 Rasul Simon kasalib ing Afrika. 9 Rasul Yakobus karajam. 11 Rasul Matias dipun benturi selo lajeng dipun pantek. Lan 11 Rasul Tadeus sinalip dumugi setu.
Sanyata menawi nderek Gusti Yesus menika kedah wantun nandhang sangsara. Laras kalian pangandikanipun. Saben wong kang kepengin ngetut mburi aku, iku kudu nyingkur awake dhewe, manggul salipe lan ngetutake aku. Mekaten renungan Sabtu winedar dinten menika, rahayu ingkang kepareng sami nindakaken ing gesang patintenan. Gusti berkahi, Gusti berkaya.